Gede-gede kabeh diurung kok kabeh. Kok kayak guyu. Ini kan guyu lho obat. Cilik tur ganas kaya foto wae. Obat di sedulur detan. Ya sak ana corona do kentir kabeh. Kuat-kuatan. Wah, ono meneh, Mak. Di Pak Gembring itu ya kan ora percaya diri, Mak. Kurang percaya diri. Iya. Karena memang merasa kurang besar. Itu solusinya gimana? Oh ada Yusek spesial for lombok. Pakai daun bungkus ya Nak ya. Baru ngerti dan tidak apa-apa itu untuk perawatan. Yang 5 emek saya kena liane 200. Itu leske 15 menit dicuci langsung. Kan muruta do tuku usire andong yo ora apa iki ora pede ngono ngoten. Malah ruti bar andonge 14. Paling iso petone ning plangone kae to. Obat tau nek ngrasa njogo penumpang. Esuk yo nak nggih. Apa-apa. Obat aku ya. Atau nek gegeden kan mesake le wedok. Ya ora. Wong wedok ki melar ya. Ngetokke bayi sak ambil iso. Malah seneng ya. Wis nu gede kok nu yo gede. Gede-gede kabeh diurung kok kabeh. Kok kayak guyu. Ini kan guyu lho obat. Cilik tur ganas kaya foto wae. Mak iki pinter wong sak wis pengalaman kon kok ngono iki. Delok saka irunge, saka jempole ngerti mbok wong wedok. Paling ganas to. Paling ganas wis nuwe. Nek iki kalem iki nek ra jatuh atine. Nek ra cocok nu angel. Iki barang besok ya Mbak ya. Nek ana wektu aku sibuk terus kerja ya. Wis Mas. Nek Mas wis akeh wong seneng. Bukan sing seneng. Terus ya bersyukur orang-orang yang ganteng, barangnya besar, diurung kok gede diurung mekoki. Oke, rondo-rondo terus seneng. Ora apa-apa bersyukur ya toh. Ya piye? Arep model kok Mas Wisnu ya ono. So, Pak Dik ini do tuku secara diam. Menang ya Bu. Tak apa-apa Mas Wisnu. Mas apa? Pak Gembring. Pak Gembring. Kali mburi. Ora ya. Ya apa sing metutu ya Dik ya. Wong mak ya cari elek. Susu loro, pupu loro, tempe siji. Tenan lho. Anu, Dek, apa Masnya tak kayak vitamin aku jarang ngerti wong kuning mbok yo apa pil apa. Oh mungkin obat tidur. Ombe tak ombe jeraku. Aku kemuli. Kok nek tahun baru tak bonjange mumpung-mumpung ale bareng kok kayak anu tuku gudege ning lesan klenteng sama di situ. Ya aku kok wis merem sik jam 7 kene kan. Tahun baru wis lali ta aku. Esok kan di tahun baru Mas. Wis bubar. Aku mang boncengke kancamu wingi tak ajak mumpung-mumpung. Jabu sih kok bojoku. Ya ibu turu bae lho. CTM kuning berarti. Kemuli nganggo dek lerek kan lah aku jaman iki rumah sakit. Iki iso ngorok kae mbasan tahun baru ndak wis bubar. Percone barang di Mas. Wis ilang to baju kere kuwi. Iki bojo. Dit rombong ta lho Mas. Tenan lho. Lah aku nyinggahke di temaku garisan. Tak bundel plastik, tak kareti, tak keke beras. Misor beras iki berase go dolanan dite kaya ngumpul kok. Ya ilang. Saiki ndak keke ngendi aku. Bojo dhewe kok ngene nakal. Ora piye wedi ganti saiki lho Mas. Trauma aku dadi nek bojo saiki trauma. Wis baju kere kuwi entek-entekan. Tak tukokke TV anyar. Ora ono hiburane. Di sekolahke main pinter. Sekolahke apa kan ra ngerti aku. Sekolahke kok Bu TV-ne karo montori main pinter. Boleh mlebu gaden rak ya edan to. Oh tinggal bodohku. Tenan yakin besok karo pulang kuat banget. Iki bojo apa mek aku ditekak ya. Wis apa-apa mulakon. Arep gak balen ya wegah. Nek gua kalian timbang golek bae kentir sudimen. Sambar benjuk ya to.